Ya gonaha satu sewu mani ya ji, kambiran bisa gosang ngomong ya, nonton film wong loro ya ji. Jagat ku katon suhu, katon panas bisa. Rasa ku bakal wong loro ande demenan kudu bahagia seneng bu. Ya Allah golet goleti umah pacar kita sing desa larangan marah di mene. Apa bener kian umah endok rina ku kaya suarane Kang Mas Paris Mae tek sawang-sawang sing kaduan kayong bagus dirupane. Senajan kakang wong ora duwe apa bakane diterima. Ya Allah ji, duwe gedhe pisan ji. Apa bener ge umae pamrina? Punten.
Assalamualaikum. Suaranya halus pisannya. Apa bener gini umay nok rina? Tek sawang-sawang singka duan umay kayong bagus rupa denok. Ya Allah. Bakal wong tuane sirang restu ya nari kita beli wong ayu. Insya Allah kang mas, bakal tujuannya kita pun bener. Insya Allah. Wong tuane sirawis beruh kita pacaran wong loro. Wis lawas jamane. Sedangkan kakang wong ora duwe. Wong tuane kakang wong randa beli duwe apa-apa. Mbak kalian terima tak beli wong ayu. Aja lo ngomong-ngomong kondak kak mas. Iya. Senajan akan wong tua kita orang terima. Tapi kita ku sayang. Kita ku pengen dari sisi karo kak mas. Apa bener senajan cintane kakang terhadap lautan api. Tapi kakang cintane manis seperti segara lan madu. Senajan terpisah aduh antara gunung lan segara terpisah. Tapi kakang wis pasti beli bakal ngegoro kanan itu ayu. Apa bakal enok ayu terima ngintil di kakang. Lahir batin yang senok tak terima. Senajan mama mimi beli restu. Kita bakal lunut manut. Senajan mangan dadang luru, turu ning soreng bring, bakalan terima. Bagen. Kakang, ado-ado sing larangan meneng, goleti umay nok rina, pengen ketemu pengen jaluk restu, karo wong tuane nok rina, karo wakaji bakalan diterima, tapi rina. Kang mas wisia, kakang wisia. Senajana wong tuane sira bakalan ngomong apa sing bakal terjadi ning awake kakang. Kakang beli bakal melayu, beli bakal lunga arep anak adepi, arep jaluk restu. Sekian anak ning endi wong tuane sira. Jadi seno karep tak undang ramane. Diundang di kongkon mene dong. Kang mas wis siap. Kakang wis siap pengen ketemu. Apapun sing terjadi. Apapun sing terjadi kakang beli bakal melayu. Bakal tak adepi senajan halangan rintak. Cintane kakang terhalang. Senajan kakang bakal didadak apa. Kakang tak adepi. Berarti kang mas wis siap apapun. Wis siap. Kakang ado-ado sing larangan beneno. Wis tak adepi. Wis bakal mangkene. Kaya senok, wis siap lahir batin, apapun sih terjadi. Bakal ramah, kita bakal teman-teman. Iya, iya. Sekian kita tempat kiri. Iya, kakang pengen ketemu karo wong tuane sira. Mama Kaji. Wong tuane sira nok ayu. Ipa jalan pulang. Siapa nok? Bocah lanang siapa? Eh, siapa? Pacare sira nok. Bocah ndi? Wah. Bocah sapreng wetan. Ai. Kapunten Mbak Haji. Priwe. Kenapa ngaken kula pacare anake sampean? Ari siraku sapa arane? Arane kita. Aran kita Doni, Wak. Doni. Doni saking larangan. Saking larangan. Iya, Wak. Aduh, kita wis suwe pacaran karo anake sampean. Pirang tahun? Wis ana 5 tahun hubungane, Wak. 5 tahun. Iya. Suwe temen. Wis suwe. Kenang apa anak kita beri ngomong kita. Kita ne wong loro arep ngomong ora wani, Wak. Aike. Wong-wong tua isi urip je ora wani.
terus terang bae bakal ana wong tuwa ki no. Emane wong tuwa ki karo anak ki ya alo. Bocah iki sabrang wetan. Sing larangan wetan wa. Ari sirane temeni anake kita ki duwe apa? Kitane ora duwe apa-apa wa. Duwe mobil langke beli. Boro-boro mobil sing kana meneng empang-empang. Aduh, boro-boro empang wa. Eh, prau-prau. Boro-boro prau. Ari sirane ki kepengin duwe anak wong suki pelawan dunya. Kitane wis cinta mati. Ari sirane ku wis cinta mati. Iya. Karo anak isun. Iya, wa. Hede. Enak bae. Wong suki melawan dunya kepengin duwe pasangan. La ilaha illallah. Mending sirane suki matak terima. Sirane beli gablek apa-apa. Pangampura, wa. Sirane restu dan cintane kita tak boleh, wa. Kita beli restui, enok menea, menea. Jaluk restu. Beli. Omar, poma. Kita beli restui. Hubungan isyak melawan anak isun. Kita beli benwa. Eh, rokakan ya Doni. Baka anak isun ke, wis tak jodohakan karo wong suhi melawan dunia. Tapi cinta kan cinta mati kelawan anak isirawa. Senajan sirah cinta. Senajan kira tresna nanging senok rinak iu wis tak jodohaken karo wong suki. Tapi kitane wis cinta mati, wis janji pasti senajan cintane terhalang lautan api tapi wis ibarat segaranan madu bakalan dadi siji pengin kelakuan wa. Nok, wek kena kita arep ngomong karo anak isun. Wek kena. Nak wong ayo, lamun isun orang restui hubungan yang sirah kelawan Kang Doni supaya sirah ya apa no? Kita tetap milih. Jadi sirah ni milih kono, tetap milih karo Kang Doni. Eh no, delengaken langit, esyana langit, delengaken bumi, esyakan bumi, panangin. Ramah isya tujui bawasan sira hubungan karo wong blarat ciblat gendong ning pejaratan bisenoknya wis tresna senajan sira tresna nanging isun kaya senajan sira tresna kita beli restui sira tulung direstui dodok baka wong tua ngomongin dodok cing sopan. Kau emang kalbuae. Iya. Senajana kita uang orang juga jaluk direstui. Cung. Iya. Romo kangennya. Iya wakaji. Namun kita ngerestui hubungan yang sirat. Anaknya kita ini bakal urip sengsara. Paham pelit goblok. Hei lama. Selama ya Allah. Selama ya Allah. Konon ramal, senoknya ku lahir batin. Romo kangen nok, bakal bapak gak selek arep ngomong. Sepelik geni mantak ngademi, setetes geni, setetes banyu mantak ngademi, sepelik geni mantak mana sih? Omongan wong tua, saya ucap romo ucap deh, bakal berawas sih. Kosi walik Irwan. Tapi wong cinta itu duduk karena punya eh nok kok tiket tarp takon nok silang iya melas-melasnya isun melas-melasnya bapak gajle silang ibu akan tak jodohkan karo wong suci melawan dunia silang ibu akan uribe uribe ayam tentrem labur silang. Uripe karo bocah kien kaya wong beli gablek pegawai ne partir pegawai ne macun arep diimpani apa arep diimpani apa agel beli eca arep baju beli seca baju jumlahkan baju Rama baju beli apa
Rama. Ora. Arep jaluk restu. Arep jaluk yaiku cinta tresna. Nanging isun ki blebakan nuju sirah. Masih penting sirah ki balik. Ejae lamune wong larat jibrat gendong di pejaratan kepengin duwe pasangan karo wong suci melawan dunia. Kurang aja. Kakang wong ora duwe sedangkan wong tuane sira beli restu beli apa lawan dirine si kakang. Nah. Arep nurut beli. Amun sira nurut adus. Lamun sira beli nurut karo wong tua. Wesi mending Rama beli duwe anak kaya sira. Tak titik-titik sing awite gedhe. Tak titik-titik sing awite cilik tekan dewasa semono. Nanging sira ki ora Gugu omongan wong tua. Bagaimana senok berhaka berhaka Rama senok janik direstui. Nah senok ewis cinta Rama. Arep cinta, arep beli, arep buat doka parah ini. Arep buat doka hei. Masih kau buat berusia, kau si belas tahun. Nah, jauh loh. Tahu, weh, pato, cukup tak kan dia kak? Godong, belakang godong lah apa? Eling pak, eling kak, eling belas belas kok. Eh, wong kau lagi pada mati. Awas tegas, lagi wong cuci melawan dunia. Benar benar bohong. Tapi ada kaya konon. Benar boleh. Benar. Ora. Eling, benar. Eling, Pak Elingku. Melas. Melas dene ngapane? Arep padha nyikir boleh. Arep padha nyikir boleh. Arep padha nyikir. Nyikir. Sirap li. Nurut karo wong tua. Walas. Kau iseng sarap buahin wong tua. Lahir batin kita nerima. Lahir batin buat beli orang mikir airira. Jangkian ketikian. Gadia godong bibak antak soek. Gadia banyu bibak antak ciwuk. Anak itu ketikian. Jangkian. Sira lumah di tempat perbuatan. Mana lumah? Lumah. Kurang ajar. Kurang ajar. Kurang ajar. Kurang ajar, kurang ajar, kurang ajar, kurang ajar. Bapak Katre, Nok Yuni, tulung anak Nok Yuni. Nok Yuni, tulung anak, ku priben. Arep sabat karo meneh ya, Los. Ora pikir rai ni, Ra. Sampai kejem temen si kejem. Bu, tolong. Tolong ya, aja ditangis eh. Matur muka berapa? Aja pada ditangis. Masih nah. Bukan sama Rama wis ngawiti Rama. Kita tetap milih Kang Doni Rama. Wis bagian Rama beli ngerestui kita lahir batin. Yuk Kang Mas. Ya wis bakal. Eh lu ngamana? Kakang wis pasti janjine sedap bakalan bikin kita. Lu ngak. Luwa, pada luwa beli. Wong tu ada sirang galak tebenak. Arab sampah tak kalau wong kiri alus. Kanggo milih hajat, bapak hajat, jaluk tulung. Kanggo ongkos biaya kita ya Allah. Luwa, pada luwa. Singkat jump kayak konon.
Duh. Duh. Orang melas elingan keturunan apa Pak Gatrek. Tuh. Eh, mana bawa ke? Bawa. Mana? Pak Gatrek. Aku bisa los. Kumane sama gawe kawitan gawe lantaran. Pak Gatrek. Los modo. Simpen iki sun. Simpen iki sira ora usah balik ing rumah. Melas ala ending. Arep jaluk tulung. Wis mana? Jaluk tulung kowe nelon. Sampai kapan? Ending Pak Gatrek ending. Sun kelingan. Dede bintang tulung ana dede bintang wong kalian pada. Ayo mangga wae ya Allah, ramane kita jat bisa. Ya Allah. Sok iis sing diparane kono. Ibu Jasmini sampai kapan sun kilingan senajan akhiri tangan is bakal jadi halang ibu acan sambat-sambat kapan Nok Yuni Nok Yuni pelasana Nok Yuni mangga jalan-jalan Dede bintang, Bapak I'm sorry tulung anakku. Ya wis nak ayo. Kakang wis percaya kelawan jam gini sedap. Apa sedok arep panggil kakang lunga sing omahe senop nak ayo. Leres kang. Kita siap nyiburi kang. Matur suwun buat. Mangga pas. Bapak ibu. Nuwun kagem Bapak. Ya wis nok. Senoke melu si Kakang lunga sing mesenep ya nang. No.